kula to. Saksuwene aku cumondhok ana ing pasir luhur, sepisan wae durung nate ngerti kowe. Kowe iki sapa? Lan sapa ngendi? Inggih. Kula Kamandoko, Ndoro. Hah? Sapa? Kamandoko. Pisan, Kas. Kula Kamandoko, Ndoro. Kamandoko. Inggih. Sebulan iki sing tak enteni. Saiki ngene. Gandeng Kakang Kamandoko wis iki niki. Kowe sak kloro nampuke gawean ning pepungkuran yo. Aja diganggu yo. Ndoro, Ndoro Kamandoko. Rada caket rene Kakang. Sampun keparo. Iya. Kakang ditepungke yo. Aku bungsu Cipta Rasa. Oh nggih. Putra saka ing pasir iki. Ngaten. Aku tak tekon ya, Kakang. Nggih, badhe tanggung menapa? Sampeyan tak penehi layang kuwi, ngerti apa ora sing tak karepke? Nggih. Namung kula kapurih sowan wonten ngarsa panjenengan wonten keprek. Namung mekaten to? Mung kuwi, Dok. Nggih. Ora enek rasa deg-degan apa teratapan ngono Kakang? Menawi teratapan nggih, inggih teratapan. Jer menika wanci dalu kepara kathah prajurit ingkang sami tungkup kemit. Teratapan kula wates menawi wonten prajurit ingkang mangertos lajeng kula dipun cepeng, lajeng kula dipun paringi pidana. Kok ora nyandak-nyandak to ya? Anu Kakang, aku pijane ya urung nate tepung karo sampeyan. Ketemu wae ya lagi sepisan iki. Ning yen to pawarta sing tak tampa kuwi sampeyan piyayine gagah pideksa, ya bagus ya lembah manang. Saya-saya aku kuwi saben wengi ora bisa turu. Yen to arepe mangan wae nganti ora kono. Ning piring kuwi enenge mung ketok-ketokan. Kaya ngopo to pasuryane Kakang Kamandoko? Ngono lho Kakang. Ini namung kados mengkaten menika prahapan kula Ndoro Putri. Bisa durung ngerti Kakang. Nuwun sewu ingkang pun kajengaken kados pundi nggih? Ini lho. Alah, omoso aku kudu waloko. Aku yo isin to Kakang. Paloko menika waloko bab perkawis menapa? Panjenengan menika bendoro, kula menika namung kula menika ibarat sudra kepama tiyang dusun ingkang kaparingan menapa menika pingah dipun pundhut putra angkat. Iya. Nggih. Nggih. Kula menika namung tiyang dusun kemawon. Senajan sampeyan iki wong desa, ning pasuryane ora ngalahke wong kraton kok Kakang. Anu Kakang, aku ki jane ngono duwe rasa karo sampeyan lho Kakang, aku wae yo isin to ngene iki. Nuwun sewu. Jenengan kula wau pundi kok? Atas pundi? Aku tresno sampeyan Kakang. Neng aja mbok guyu aku ra yo isin, saumpama aku ra mbok tampa yo ra apa-apa kok Kakang. Aku tak golek liyane wae. Mboten mekaten, mboten mekaten. Piye? Kajeng kula mboten Panjenengan menika nembe sepisan menika panggen kalian kula. Iya. Kok lajeng panjenengan ngendika menawi nggadahi rasa tresna. Menika menapa? Menapa ingkang dadosaken panjenengan menika saged ngendika kados mekaten, Ndoro? Aku tresna karo sampeyan iki sadurunge weruh sampeyan ya, Kakang. Mergo aku tau mimpi yen to ketemu pawongan bagus gagah pideksa nitih turangga. Lah ya kuwi. Terus nganti aku krungu kabar yen tawa Pati Reksanata kuwi kagungan putra angkat sing jenenge Kamandoko. Terus tak gathukke, mbok menawa impenku kae ya jumbo. Sing jenenge Kamandoko wong sing ketemune nggon impenku kuwi, Kakang. Nanging menapa saestu pangandika panjenengan ingkang kados kula wau? Sing piye? Inggih menawi panjenengan menika nggadahi rasa tresna dhumateng kula. Kakang Kamandoko. Nggih, iso disekseni sak lumahing bumi lan sak kurepe langit. Tresna kula natiku mung kanggo sampeyan kok Kakang. Nanging kula menika namung tiyang dusun lho, Ndoro Putri. Jenenge wong tresna kuwi rak
ya ora mawas bondo, derajat lan pangkat. Sing baku ati loro bisa nyawiji. Ning yen to sampeyan ora tresna ya ora apa-apa kok kakak. Manggil rumiyin, manggil rumiyin. Piye? Terus bubi. Kok angel to ape yang sulan? Kula menika nggih waya. Lho kok e waya? Nanging menawi panjenengan kula wau ngendika menawi tiyang tresna menika ora mawas bondo, ora mawas rupa, ora mawas derajat, ora mawas pangkat. Janipun kula menika inggih. Derajat. Kula inggih gadhahi raos tresna dumateng. Balik kono. Piye piye? Anu ampun caket-caket menika mangke menawi kadenane. Ora ora, mengko yen to ana prajurit tak kusahi ngali. Coba balenen aku pengen krungu meneh. Satemenipun kula menika inggih nggak dairus traus tresno dumateng panjenengan. Kuwi tenan kakang. Saumpama wanita sing luwih ayu, sing deteke luwih dhuwur saka aku sampeyan kenggo apa ora? Ngopi lendi? Boten. Tenan. Boten kro. Boten. Ora bakal kegliwang wanita liya. Boten. Yen ta kaya ngono aku tresno tenan. Ora usah wedi yo. Mangke menawi kedenangan niku lho. Ora, ora. Estu nggih. Ning aku yo njaluk bukti. Wong saiki adane piyayi kakung iki ngomongi tresno go lamis kok. Ngarepe tresno ning burine mbuh. Yai. Yen pancen mangkono tak jabel pasak. Heeh, Kakang. Pepujanku cipta rasa duh wong ayu. Piye Kakang Kamandoko? Kamamanmu koro. Asam nyoten iwit iwit. Matura sirani mas mundut apa wis kapungkur hatiku kang menawa iki mengko bakal dadi perkara sing kakang sampeyan ora susah pas langsung esuk-esuk bareng kethek srengenge aku bakal matur ana ngersane Kanjeng Rama yen to aku wis duweni katresnan sampeyan. Ngawu gawar kepiye? Yen to Patih Raksana ta kuwi ora nduwe putra.
sak lawase nang ndek kok kowe iso wani-wani men ngaku-ngaku yang dadi putrane Paman Patih Resono to. Yen pancen kaya mangkono kasunyatane aku kudu kandha kepiye? Wani-wani ne sobo kaputren kowe. Hah? Berarti kowe durat mau kaya maling. Granget wae kan. Granget. Ngaku. Kowe maling kok. Ora. Ngaku. Ora. Orang aku. Ora. Putar. Ojo, sampai yang ngerti dhewe yen to kadang-kadangku wis sakmon wae. Mesthi wae ana ing takel wates kang putren kono wis dijaga para prajurit. Sawetara iki sampean katon ana ing kaputren karo aku ya kakang. Yo. Yen mangkono aku manut.